Kita
tenane karepe sampean terus kepiye? Apa dibacoke apa mung cukup sampean? Ah, ngono lho. Dadi genah perkawinane. Mergo nggonku kongkon karo kowe. Gawe geger mergo aku duwe pamrih. Aku duwe kekayuan, aku duwe panjong. Kandeng, saiki kekayuan. Penjangkaku iki wis kasembadan. Mulo tekaku. Munggah ana ing gunung sepuku. Aku ketemu karo kowe, Loreng lan Gubrak. Kowe leren gonmu brandal, leren gonmu bajing. Arepe piye? Arepe piye malah kok kon leren? Kowe iki malah aneh-aneh. Kok aneh-aneh? Iya wae. Biyen kae bocah-bocah wis dolaren. Wis jatuh bat. Ayo to. Wis ora gelem dadi brandal. Dadi maling ora gelem bajing. Yo. Kowe kongkonan karo aku. Bocah-bocah kok kon mlumpukke meneh. Kok kon baleni tumindak brandal. Nampak ngecu. Lho bareng saiki wis kelakon. Kon leren nejane iki piye? Kok malah bingungno wong. Bra. Pancen bener. Biyen kowe tiras drama corak, kowe bajingan ora enak iwake. Kowe tak bilasin jiwamu, dadi menungso kang apik lan becik. Kowe iso urip ana ing desa Siman. Sawise sing kowe bisa kumpul karo keluarga Siman, kowe tak kongkon bajing meneh. Lho, bareng wis ngorak arek tatanan Trenggalek, saiki kowe tak kon mereng. Bingung to kowe? Bingung. Sing bingung yo iki. Mau penak. Tanggal ungguan iki aku rembukan karo kowe penak. Nang suwe-suwene kok malah rusak. Kowe aku yang ngejen malah kudu ning mburi aku. Ini. Piye? Pancen Gobrak tak gandak ke ngarep aku gak geger iki mergo aku duwe pamrih aku duwe kegayuan pamrih opo pamrihku bisa aku cedhak karo pangarsa aku bisa cedhak karo bupati Trenggalek pamrih sampean mau pengen keparak kalau kanjenge bupati Trenggalek pancen bener. Ya gandeng saiki aku kuwi. Iki wis cedhak karo ngerso dalem Sudiryo Ngalim. Mula kowe tak kon leren mergo apa? Kanjenge Sudiryo Ngalim. Iki ateg sayembara. Piye? Ateg sayembara. Sayembarane kira-kira piye? Marang soko sapa wae. Wae sapa? Cilik nyekel gede mateni randal gunung sebubuk iki nampa ganjaran oi sayembarane bupatine gawe mula yo kupralan kowe loreng wis kowe leren gonmu mbaji aja mbok bacute ana ing leladen kabupaten Galek. Sopo sing durung ngerti kon kange brandal singa gobrak sore. Tak kira ora wani sing mupu sayembara Kanjeng Hadipati Sudiryo Ngalim. Sak surunge gelut karo aku. Karo. Eh. Eh. Oh, iki dhisik musuhe. Ayo. Sadurunge ngadepi kowe lan gobrak. Iki cukup. Eh, wawan geyo. Iya. Eh. Yeah. Kue cilik, kue ora iso percaya
ning kowe gelem sabelo karo koncolan ruang. Sing wani karo kowe, mbok jotosi, mbok cekrek-cekrek, mbok untir gulune, mbok bal-balan, mbok rajang tah-tah-tah-tah. Wani? Ngene yo. Randal, wiritane sapa dhisik? Cilek wae kepo sing wani mumpu sayembarane bupatine Dipyong Alit. Sing wani ora wong limo, ora wong papat. Wong menungso siji. Nuduhke. Sapa nuduhke? Sapa jajal? Aku. Yeah.
banjur malah kapro piyambakipun sago sumatu kepengin nderek nentremaken kadipaten Trenggalek sak tetahipun. Yen kaya ngono tiwas kebenaran parandene ana perangane penggede kang sago melu nentremake kadipaten Trenggalek. Nanging apa kang slira wis keprungu pekabaran solan orane kakang Simatireng para kramat ngantos wedal sak menika kula dereng pikantuk kabar. Lho sing anggen kula nentremaken kadipaten Trenggalek ugi sabiyantu dumateng nayakaning praja menika kawula boten ngajak acara boten wonten pamrih saking ngerso dal kanjeng kula mangertos perkawis menika kan lajeng para kraman ingkang sampun saged karangket menapa dipun inggaken sampun kanjeng. Lajeng pun nggih. Menika singa gobrak ugi adinipun singa loreng. Menika sing jeneng singa gobrak. Mula kanjeng tetuanggane para kraman. Sing delik burike sapa? Boten enten sing rumati dadi kula niku kepepet mati apa kanggo makani ya.
gobrah lan loreng. Menika dados Nara Pidana. Lajeng sinten ingkang tanggel jawab perkawis keluarganipun kanjeng. Nanging menawi boten dipun pidana, menapa boten badhe mangsuli tumindakipun? Mula pitados menawi kalem dan menika gobrah lan loreng boten badhe ngambali tumindak ingkang nesta kanjeng. Menawi ngaten si Sandine kula pasrahaken dhateng Dika Kakang Siman. Nggih, kula sagah milasi jiwanipun ugi kawula tanggel jawab menawi gobrah lan lore menika ngambali tumindak Allah. Jangka kula kagem pangewan-ewan kanjeng. Nggih. Menengaken kula pitados dhateng Dika Kakang Siman. Rawila menika Kakang wangsul dumateng ganjaran ingkang sampun kula janjiaken dhateng tiyang ingkang saged nentremaken kadhumateng kaliyan. Sungguh dumateng ka atur kawula kanjeng. Kula mboten ngajab, kula mboten wonten pamrih peparing dalem waton Trenggalek menika ayom ayem lan tentrem bagyo lan mulya gesang kula kanjeng. Saestu lahir tulusing batin. Menawi ngaten kula mboten badhe paring ganjaran dhateng Kakang Siman, namung kemawon kula badhe nyuwun pirsa napa teng omah Siman Kakang Gunaseca kagungan anak gadah kanjeng. Jaler napa pawestri? Pawestri naminipun sinten? Suminten. Suminten awon nggih kanjeng. Boten nggih limrah nami lare saking dusun Suminten niku nggih pun pas. Gaten umuripun kira-kira pinten? 18 taun ngancik 19 kanjeng. Pun sak penganten. Ngaten. Nah. Ngaten Kang. Sarene mbita Kakang Siman boten kersa nampi ganjaran saking kula. Suminten badhe kula pundhut lebu. Dika badhe kula ajak bebesanan. Kula nggih nuwun sewu kanjeng. Boten ateges atur kawula menika mancai lan wani dumateng pangarsane Kadipaten Trenggalek. Menawi sampun wonten sabda dawuh dalem ingkang katemben kaweca. Menapa sedaya menika boten nglorok asma keprabon dalem? Suminten menika namung lare saking dusun. Adoh ratu cedhak wae. Dasar anak warok kene Raden Subroto menika putra dalem minangka pangarsa. Pangapunten dalem kanjeng. Babar pisan boten jalaran apa pangkat derajat ingkang bedakaken menawi derajatipun manungsa sami. Pramila kepengin sanget kula wawur dhateng sedaya para kawula Trenggalek. Kanthi menika, kula kepengin sanget bebisanan kalian Kakang Gunaseca. Ngaten. Jih, menawi sampun wonten sabda dawuhipun Kanjeng Dipati, ingkang sampun rumentah dumateng ingkang abdi, kula namung nderek kanjeng. Ngaten, ngaten. Menengaten Kakang, boten ateges kula undhuh dhateng mriku. Mriku klaturi wangsul wonten Siman cepak-cepak ugo rampen mangke badhe wonten utusan punggawa saking Kadipaten Trenggalek. Kados mekaten pramila kebar kawula nyuwun pamit. Oh,
pisanan. Boten ketang warung dina seca menika ageng labuh labetipun tumbak kabupaten Trenggalek. Nanging kalamun men paringi raja pites sak nggih sampun rampung. Kaya ngono iki. Permale lho iki nang. Kepiye? Pancen kuwi jalaran apa? Pelabuhane Kakang Guna Seca kuwi tanpa wilangan. Dheweke bisa nentremake Kabupaten Trenggalek. Burung tan burung punggawa sak kawulane kabeh melu ngrasake. Yen mung trimo diganjar Drona Wicis, mengko bakal ora akeh. Mula kandhe kuwi pun Kakang wis keladuk paring dawuh marang Kakang Guna Seca. Banjur apa prayogane putramu Subroto ditimbali tantu wis dhisik? Thank you.
Paren jamu